wancine wis madya ratri yang candra purnama sidir lintang rarastu ku mamiar angranggeni anta reksa silir kang sami harana mrengeng si kumbang iku antuk sejatine matu Witing klop ana lintang katon lintang dumawahing samudra jumegluk swarane sirpe sang hyang arka gumantos ing dalu jroning kratritan wonten cinarita amung sang candra ingkang mijil saking pertala arsa merbawaning jagat
dupi tatasing kamantyang Sang Hyang Arka neneng wau kawusa karana ana satya kang dawek sungkawing galih jagat tanpa tinanpen sungkawening kyas satya agung temah babar pangribawa nuwake gara-gara repat punakawan sinambi midhangetake bawa sinom rujak jeruk Mbak Lilis Cak Toples pesani Cak munggah panggung
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Agenda rutin sedekah bumi Desa Tirman. Adikku Petruk, Bakong. Ya, Kang Gareng. Dan juga memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun. Ya. Acara 2 jadi 1, tambah nyambleng, ditanggap ning pinggir tambak. Muga tambah berkah, Allahumma. Amin. Juga apa, Cak? Selamat pagi, Cak Toples. Selamat fajar menjelang pagi ngoten lho. Iya. Nggih ndongake muga-muga warga masyarakat Tirman seger waras, rezeki lancar, lancar lan barokah. Amin. Sebanun Bapak Kepala Desa, penjenengan pepuden kula Bapak Rusmanto. Oh iya. Rusmanto. Pak Sumadi sembah nuwun sampun bola-bali wonten gubuk kula. Para sesepuh pini sepuh mliginipun Mbah Jan, Mbah Jono, Mbah Suroso. Wah, ora bisa tak sebutke siji bapa siji, Cak. Nggih. Penggemar berarti Dik Kevin, pendak mayang ditutke wae. Wong seneng kok Pak ngoten. Nggih. Mbah nuwun Pak Sudarto minangka ketuane, Pak Marijo bendaharane, Pak Agus sekretarise, lan sedaya perangkat RT RW Desa Tirman. Dan seluruh warga masyarakat Desa Tirman sampun nimbali kula sak kanca kru sanggar Bisma saking tlatah Desa Selopuro, Kecamatan Lasem, Kabupaten Rembang, Jawa Tengah, Indonesia. Tapi luar biasa Pak panitiane. Heeh. Wah, ora nggueman. Cukat Trengginas terampil. Nggih. Maeme wah jan luar Jan biasa. luar biasa. Sartu porsi di rong porsi didedekno sitok. Wah iya, nganti ana sing bungkus barang. Nggih, lah aku nyokot iwake nganti alote ra umum. Sebabe. Dan iya, Nyokot iwak apa nyokot balung? Boten. Boten ku iwak ndak kurang medhok apa piye? Alote ra umum. Orang wis jebule laos. Ora dadi ngopo, tapi warga masyarakat Tirman iki panitiane jan luar biasa. Orang gueman nyah-nyoh karo masyarakate dhewe karo kanca sanggar Bisma. Nggih, Tenan. Iki tok apik ditimbali melih. Amin. Nggih. Tapi mbok timbali kowe kowe. dalem Mbok timbali kowe. ngosek nggih, Pak. Nggih. Nek ditimbali kula mangke tak niku jungkirke BRI riyen. Nek dagan entremis. Nggih. Lah Sing- pripun sapine kari setunggal lek. Iki pas agenda sedekah bumi. Nggih, sedekah Pas bumi. gamelan tak gawake boyro kaya ngene kebere 10 meter luweh, simpingane nganti luweh. JNC Audio fokus. Iki pas nepaki sedekah bumi, sedekah desa. Peloke Mas. Gugur gunung. Oh iya, heeh. Gugur Gugur gunung. gunung. Langsung ditanjakke wae. Iya, Truk. Lah iya ta, pas nepaki sedekah bumi. Heeh. Ditanjakke Kang Mas, gugur gunung. Gugur gunung. Kur nggih. Sanggar Bisma. Yuk. Ayo. Kanca. Kene. Saya rukun. Lilalan semekan mulyane negara. Siji loro papat. Allah pes kutha bare, Allah pes kutha bare, Allah pes kutha bare, Allah pes kutha bare.
ndak kabumi winginane bladhek ana pirang-pirang dina ancen job cilimen tak gawake gamelan mung slendro. Nggih panguran sing kathah kados teng kene Pati Sawo pun rasan-rasan melih. Muga-muga digedheni ana peloke ana slendrone komplit. Allahumma. Nggih. Ana Sumberjo alhamdulillah Pak Mik, Mbah Nun, Mbah Nun. Para kadang Sumberjo, Belik. Oh iya, heeh. Para kadang Desa Triwe. Oh iya, heeh. Sembah nuwun. Kurang ana setahun wis masuk ping 5 mbah ping 6 bolak-balik ning Triwe terus. Ya. Ora dadi ngopo, alhamdulillah nggih disyukuri menika. Ki mau ana pamundutan, Cak. Nggih. Saking warung makan Gudang Garam Celangapan diaturi mau nggih pun enten wajibe ya kuwi goyang Semarang apa dendang Semarang. Oh cakepane. Sang Werkudara. Satria Harya Werkudara. Ngono kae ora masalah wis dijoli ngono kuwi ora masalah. Iya. Digoyang. Iya. Iya. Apa Mbak Ju nggih. Dibawani rumiyin kersane kanca-kanca silir-silir. Bawane Janatis. Iki bahayane seniman iki mayangane pinggir segara, pinggir tambak angin santer ngene iki pedak dina mangkat. Wah. Bahayane yang ngene. Mula kaya adi-adi kabeh kok Putri, Adel, Intan, kabeh wae panjak. Padalang. Dalem. Niki ibuke Kuat. Jaluke niki sing kepripun niki lho. Goyang Semarang napa? Nggih, nggih goyang Semarang saged nggih. Nek iso dituruti goyang Semarang. Nggih. Wong jengene tuwa nggih enten laline, Pak. Ngoten. Nggih. Nek ora eling cakepane ya wis kuwi ora masalah penting. Dendang Semarang. Ya. Engko nek panitiane kecewa. Oh nggih. Mangkane jenengane mboten saged. Nggih, monggo. Ya Cak, jarang tau latihan ngene ndak iso spontanitas goyang Semarang weh. Lho nggih hebat ngoten niku. Aku ora gumun ning kene dirawuhi kancaku dulurku lanang Mas Narki. Apa ya?
melu nyeng kuyung anakku Kevin. Heeh, kamangka iki dina ya cakraning rat budal. Ya, tak jaluki tulung pancen. Heeh. Oh, ngoten. Iki uga di derekke ya diberkahi Mbah Tari. Panjak kondang ketoprak langen Wandawa. Oh. Ya, alhamdulillah bisa berkahi ning Sanggar Bisma. Oh iya. Mbah nuwun Mbah Mursid Gambang. Iya sesepuh kuwi. Oh iya, Mbah Damin. Oh iya. Tenan dadi iki pajak-pajak matoh. Iya, najan to sepuh. Ya toh? Sing gregete luar biasa. Iki trae panjak jipuan kabeh gitu. Ora dadi ngopo tuwa-tuwa lah senjenengan sementing semangate 45 ngoten. Enggak, iki kan kono-kono do prei. Tapi alhamdulillah ono sing mangkat tapi iso nderekke. Lah ngomongnya jerit sik jenengan ngoten kok. Iya. Nggih. Tapi sejarah punya sejarah sama saya sama Dik Kevin. Oh, ngoten. Nah, malah nalika aku sing nang dalang ana 2017 menawa. Ana tlatah Sendang Caya pucuk gunung kono kae. Aku ora lali sejarah. Lesean digelarke keber spray. Apa ya? Malah direntengke keprak demung mesti prek. Oh, apa ya? Heeh. Mula aku iki ora kepiye ora nganu pokoke ya alhamdulillah nderek berkahi suran lesean digelar ning kono lega atiku, Kang. Oh. Mula kudu iling marang sejarah biyen sapa sing nyilikke gedhekke. Asal muasale aja saiki kondang lali sejarah. Lah ngono ya, Cak? Nggih. Nah, saiki Kudu eling. Heeh. Oh iya, heeh. Iki hawane silir-silir. Sir-sir. Anyep-anyep. Iya. Wis, pokoke entek solar gak apa-apa iki, nganti setengah telu. Apa iya? Napa, Pak? Diaturi Antek ngapa? solar. Heeh, nganti entek solar. Rongos tenan iki. Iki kita wis dijog, Mas. Ngoten. Ya. Diaturi gede campur sari mergo Cak Ita kali Mas Wahyu tesih nenggani awak dhewe. Iya, heeh. Iki blandekan winginane 17-an gak keberleren. Oh, ngoten. Iya. Pak Dalang, Dalang. iki enten pamundutan Nggih. Butut Manggo saking Oh iya, aku panitia. lali mau. Saking panitia nggih. Nggih. Mergo mau gak ono nawolone dadi aku lali kok serate nggih. Oh, ora kei malah. Oh iya. Ora bayaran kok bengi iki. Oh, model lho. Oh ijo iki seragam ijo-ijo kabeh. Ya. Nggih monggo diaturi mawon nggih. Nggih. Iya. Iki nek Butut Manggung. Nggih. Niki nek koyo ketoprak niki kok pari kurang rea, Pak. Aja ngono. Iki do nyimak streaming di rumahnya masing-masing. Oh, nggih. Go wayangan iki deleh pojok polor Ora dadi kulon. apa, Pak. Ya, heeh. Monggo. Dikututi Nggih. mergo pamundutan. Nah, aku ya manut bae nek kanca kuno. Nggih. Ditanjake to, Pak, ben kedase preso ngoten. Bareng-bareng. Oh, ngoten. Monggo. Pingine bareng-bareng kompak ngoten. Monggo kantun. Kok ngenyang iku? Jane yo. Oh, kerja sama to. Monggo ampun diaturi mohon. Heeh. Kutut Manggung. Iku nek Kutut Manggung sak jam dhewe. Sore-sore. Ciwas Mas tok tangi. Sumpah wayangan iki Dalang. ora ana yata Iki boten jeger ora sabun. rame. Langsung mboten apa-apa nggih, Bu. Nggih, langsung mawon wis. Heeh. Engko langsung bariku origin 1. Nah, ya, langsung lakon. Ya. Heeh. Monggo.
mboten gantosan? Gantos. Nggih. Ben rata ngono lho. Heh. Ayo tegake. Yo. Ayo ndang digake, Nduk. Satset. Satset dasdes. Ngono. Heeh. Pakan. Pakan. Rata pakan. Mbak Wiwit. Pakan. Aduh. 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 Sumuk silaku. Anget. Aku bikin merangsang. Kok suaranya Pakan pitik apa piye? Ono pakan pitik iki. Emang piye? Pakan. pakan wedhus, pakan apa sapi. aku mbok pangan ngono-ngono. Aku sumuken, Cak. Aduh. Pesan sih aku. Aduh. Aduh. Iki senengane Pak Yoto iki. Aduh. Rasa aduh ya kuwi. Mbak Wiwit, Ora kangen ngono kuwi. nek iso ora nganggo ngono lah kok lho aku. Lah piye? Wong e kok ditabak ning mbung ae kok. Ben ngono. Aduh. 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 Manu Pak Yoto. Tenang aku. Aku wis ora kepenak mulane. Tekane mesti yo. Manuke Pak Yoto ora tau kanggo. Iki kira-kira galak Ora tau apa wis- dipakani. Heh? Manuke kira-kira galak apa wis mburi? Eh, Aduh. manuke wis ora kanggo. Biasane nek ora kanggo iki mesti jemburi. Awane sumuk awane. Kayak ngerti? Ini kan dodolan banyu. Isane mek dikum. Iya. Ayo jare. Nono sing sinden dibotong ning guri mbuh. Lah, Oke. Ayo Mas yo pembalasan yo. bengi kita kena iku elek. Entek ana kowe plus. Rokok jatah edal dul. Lete kowe. Aga. Tak pakan Wis parek kame rampung arek gambil orang jamak. Kamu kok iso ana sak jam setengah ngono. Ayo. dioper niki nggih. Monggo. Mak Jun. Suara enak.
gua ambek ora jama. Ya. Nek ngancam sesuk dicekat ngono. Pamungkas mbak-mbak Presiden Campur Sari, jumeneng sedaya bebas tak sonke lagu napa Mbak Ninggal Katresnan. Ninggal Katresnan. Oh iya. Ini kok sampun nggih ketinggal. Tembang kangen ngoten nggih? Ninggal Katresnan sampun to, Sampun, Pak? sampun. Nggih. Ah. Apa tembang kangen nggih? Oh, lilis mengkaken Tembang mangan. kangen. Tombo kangen nggih, monggo. Ayo Kang Mas dicus tombo kangen. JNC Audio, terima kasih. Kaken mangan. Fokus rempelo. Entertainment. Tombo kangen. Oh, ya. Iki all artis nanti lakon rampung. Oh iya, heeh. Tenang. Tombo Iku kangen. mangke kliru mangan butru ketara iku. Aja ngono, Blas. Kene di masa kanca-kanca kowe iki wong saban rangka, jaban kono lho. Tombo kangen. Heeh, tambah kangen. Hei. Ojing. Layak. Bendoro kula Raden Arjuna, anak-anakku kabeh. Kok ngguri jebule anakku Bagong. Pak Dalang. Nggih niki badhe pamitan kali warga masyarakat niki. Monggo ning pamitan monggo, kene arep ngomong kok. Pamitan kon Pak, ngoten niku. Monggo pamitan aja njaluk sangu. Nggih mboten napa-napa ngoten. Engko reban kijang sitok beto ngoten. Nggih nyuwun pangapunten ingkang sak kathah warga masyarakat Tirman enten lenta-lintune enten lipute nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Nggih. Ya. Nyuwun ngapunten nggih Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku lagi iki mujane apa ya? Sepotane menangging. Walah plas. Oh, do padha cacari wis ada padha gregejekan, ada padha guyonan ble. Bagong, piye pekabarane alika kowe tak utus nyang negara Dwarawati ngampil kembang Wijaya Kusuma? Oleh pakaryan apa ora, Tole? Pun pangapunten, Bapak. Sausing Bapak Semar ngutus dhateng Bagong sowan wonten negara Dwarawati, Pak. Wonten riku Sinun Prabu Baladewa barang ngamuk nggih ajeng ngampil kembang Wijaya Kusuma. Malah Bapak sak pranakane dice kalau Prabu Baladewa jebule, Pak. Prabu Baladewa menika wau Baladewa gadungan, Pak. Lho. Yang siswa matur mareng risang Mahayogi sang Wiprakadiparan arsane Hyang Hokti Pati Yogya Saliwarna kang gumelaning bumi mugi ulun cedhak kena tanjo sang wiku hancari Ya. Ana ratu Baladewa palsu utawa Prabu Baladewa gadungan. Sing bakal mbarang ngamuk utawa gawe dardah marang bendara-bendara utawa sinuwun kula, sesembahan kula ana ing bumi tanah Jawa. Ya, Dole. Iki dina Bapak Semar bakal nyuwun pengadilan marang Sang Hyang Pada Piwenang. Menawa bakal untuk pepadang, Tole. Monggo Kakang Semar kula berekaken. Nggih. Ndara. Kapane kanyo agar panca moncar.
Nuwun.